Jack sumangga amirsani kebiar seni banteng kreasi kang pinaringan asma Imangku Jati dipun sengkuyung kalian KMJ Official ugi YMB Audio. Sumangga amirsani ngantos titik purnaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing sambi kala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam kaki kanyang alam ini kanyang alam kaki kanyang sepuh ini kanyang sepuh kang bawur sopapan panggenan ini engkang kerawatan engkang boten kerawatan pamargi kakang kawat ati hari-hari kakang barep ati murakir sedulur tapak kalimo pancer dulur kang bareng metu sapa lakulino lan dulur kang ora bareng metu sapa mankulino dulur kang bareng metu sedina saka popolan buyung ibu bumi popolan poso ibu bumi popolino panjenengan kula aturi sepo panjenengan kula aturi nyesep saling duka kang arum gandane panjenengan bondo panjenengan rasa sasampun panjenengan rewangi kula mugi pagelaran seni bantengan Imam Jati kang kaleksanan dinten punika tansah pinaringan lancar wiwit purna madya ngantos wusananipun pagelaran mugi tansah pinayung padhang peteng padhang keblat wetan padhang keblat kidul padhang keblat kulon padhang keblat lor padhang saking kesan dikang ing kuman mugi seni bantengan jadi tansah lestari rembaka saklami-lami.
ditambangaken dening Arwa Project. Sumangga amirsani kebiar seni banteng kreasi kang pinaringan asma Imangku Jati dipun sempuyu kalian KMJ Official ugi YMBOU. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing Sambu Kala. Aduh, zaman maju wong tuwa sarene kudu cek miring kantang jalo jangan dimiring atimu.
wong tuwa jarene cek eling kang tak jaluk aja nganti miring atimu. Dipun tembangaken dening Arwa Project sumangga amirsani kebiar seni Banteng Kreasi kang pinaringan asma Imangku Jati dipun sengkuyung kalian KMJ Official ugi YMB Audio. Sumangga amirsani ngantos titik purnaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing sambi kala